Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Cange. Saking kula Pak Kadi, Pak Tono, Pak Sarip ngeluk lor. Ugi ingkang kagungan kersa Pak Smo. Nyuwun ikhlasing penggalih Mbak Elisa supados ndalang perangipun patih sekedap boten ketang sekedap. Nah niki request. Oh iki apa? Adegan apa niku? Adegan perang sejilo. Perang. Iki lisih limbukan kok andang perang. Ya ora apa-apa, panyuwunane sing diomah kok. Limbukan iki acara lain-lain bebas. Acara lain bebas. Acara lain-lain. Wis perang sih. Perang sih. Antarane sapa karo sapa? Ya anune ngeneki sitoke le. Ya, sing siji Mbak Elisa golek dhisik. Ya sitoke. Kok ati-ati kowe njaluk yasan dhewe apa ora ngene? Apa iki to? Iya ada Iki anu sa. Iki ujar. Ujare mantenku, anakku lanang. Iki nek lakon ngrawake Mbak Elisa, Pak Po, anu Mbak Elisa ora keteng sedhela kon merangne wayang. Nah. Oh, mekat. Kabar sing ditampa karo wong Randu, yang Randu kowe iki S1-nya jurusan pedalangan. Nggih capek-capek sekedek mawon saged kok. Kowe nganggo celana ora? Boten, niki mangke nek soek pripun ya. Wis to tanggung jawab. Kok wis duwe tanggung jawab ketok suwek ya diunggahne pisan. Ora sangeprak, ora sangeprak. Iya kok ya. Boten sangeprak nggih. Nggih, monggo. Sekian cendak kecandake. Tepuk tangan buat Mbak Elisa. Siap. Tanggone. Lah mbok kula mawon badalaken. Lah mbok aku iki asem golek kesempatan. Kok ya ora ngomong aku to. Cek. Oke, nyuwun pangestunipun Mbah Dalam. Siap. Nah, niki Mbah Yatno sing niki. Ganti Awake dhewe genten gagah. ganti aku sing lawak. Ya. Aja ngutane wedang lho. Wes mbok cincing apa tak cincing. Kok nek dicincing dadak munggah tekan semene kowe lesene aku lesenet. Wis aja omong ae ta. Ya wis. Ganti sampuni ne. Terus cetok iki. Ganti sekuni. Tepuk tangan. Durung apa-apa. Ya wis. Brawo ayo, maju. Ya Mas, ya Mas. Cokang nentro prajane Sibu Mantara. Gordo gorareh kagiri rananggono gawe gelar ira wang
ngira aku ndelok iki kaya Antasena iki. Kok penak meneh. Ya pancen aku Antasena. Antasena iki ngundange apa kakek apa paman to? Alah sayang Wis sakarepmu Hah? wae. sakarepmu. Apa to, Pak? Eyang. Eyang. Yang Sengkuni. Arep ngopo kok ning kene? Aku arep jagong kok iki. Jagong piro? Jagong 10.000. Welah. Lah kok 10.000 ngatasi apa? Eyang Sengkuni kok 10.000. Jare sugih mblegedu kaya ngono mung 10.000. Ya ben aku gumantung karo piye wingi ling ngenahi aku pira. Wingi ling ngenahi aku 10.000 ya tak balekke 10.000. Ngenahi aku 50 ya tak balekke 50. Lah wingi apa ya Rama Semole nyumbang mung 10.000. Jane ya ora 10.000. Kayane 100 ning lewat Dursasana. Dadi tekan nggon aku ya mung kari 10.000. Kaya jenenge 100 no iku. Saiki nek jagong ning kene padha karo buyarke penonton nek Paman Sengkuni ana ning kene. Lah ngapa sebabe? Lah iki wis gayeng kaya ngene iki. Dalange sapa kok gayeng? Mbah Yatno. Yatno iki kok gayeng apa piye? Wis kondang kaloko ning Ponorogo, Mbah Yatno kuwi dalang sing paling gayeng. Tur mesti ana bintang tamu tur sindene impor saka India kabeh. Iki kaya parfum. Kok iso impor saka India lho? Deloken nggon poster. Sinden-sindene do sigar tengah. Nganggo anting-anting. Cetha impor saka India kabeh. Nek tak sawang kok kaya ora saka India kae. Mosok ya duwi saka India. Katon nek lokal. Ayo piye carane murih becike Mbah Yatno iso gawe poster sing kaya ngono kuwi ra aku pokok men aku arep melu ning kono kowe arep minggir apa ora Antasena. Aku didhawuhi karo temanten kekalih kon jagane kene Sengkuni ra entuk lewat. Welah. Aku tiba mbahmu ra entuk lewat. Ora. Nek kowe mbayar 100 oleh liwat ning nek 10.000 nek cara aku kowe mangan cara buah mung dondong. Cara lawuh mung kerupuk karo sego. Ning nek 100 kowe tak pindah ning nggon VIP. Tak nahi lawuh iwak. Tak nahi sop sak baksone. Saya gelem nyumbang 100 apa ora? Ora, 10.000 ya 10.000. Wis lah. Isih ngeyel wis kowe minggir apa ora? Yo. Lewat ana aku yang Sengkuni nek nganti ora manut kowe kudu ngliwati Antasena, mbuh piye carane. Weh, sian.
kira ngene wae. Perang rasa angel-angel, sing penting Sengkuni wis mundur, aku wis nglakoni kewajibanku. Ya elek apa kurang piyene aku njaluk ngapura, sing baku muga-muga temanten kekalih iso langgeng anggone bebrayan, iso lancar anggone ringgitan, iso tekan tancep kayon paringi wilujeng kabeh. Amin. Terima kasih, sembah nuwun, luar biasa. Ya mung elek-elekan aku ki, soalnya ki mau tangane ora iso didolanke meneh. Lah ngopo? Tudinge coba. Lho kowe iki lho dalang klak-klaklan. Wong dalang lek jenenge Pak Yatno ki dalang sabet termasuk. Kuwi luwih gencang ya awakmu wong wedok lho nyeket duding iso ucul lho. Soale ki mau ana sing ngeragoli. Apane? Pas aku nganu sing kuni pek. Iki piye to kok ora iso ngene aku ngono. Lah tebake. Pek iki piye sih ora iso ngene? Ya ana sing menghalang-halangi gitu lho. Omongo gunung ngono. Beda nek dalang kakung karo sabetan ngene kan penak. Lek wedok. Lah nek wedok kan ono sing menghalang-halangi gitu lho. Sakmono kok ewoh. Ketoke ora yakin aku. Lah emang kudu sampe roben ewoh ya ora yakin aku. Ning ane kok Sa? Sa? Apa? Ora teges kowe nek aku ngelem ora. Pripun? Iramamu ya wis penak. Cekramu wayang ya wis apik. Mbah Yatno, kula niku kedah belajar lebih lagi kalau sabetan. Gelem nyanggonku luwih cepet. Ngaten nggih, nyuwun sangu panjenengan. Malam Jumat kliwon nyanggonku. Loh, pasaran lagi. Jumat kliwon. Kejare sing apik legi mau. Kowe lek wong mantenan, lek wong beguru nang gone Mbah Yatno, Jumat legi. Jemuah keliwon. Wayahe napa? Hah? Wayahe napa kula tak sowan? Jam 12 bengi. Ning nek awan, nggih. Awan malah bebas, bojoku nyang pasar. Lah kok ternyata kon siang-siang ketemu Mbah Yatno, kok malah Mbah Yatno kok jatuh cinta meneh kok. Oh, sora aku. Ora ya wis menep kok Sa. Tenane. Wis menep aku wis. Menep ya. Nggih, niki mau capek-capek pokoke kata kurange nyang ngapunten. Betul Mbak kata. Elisa nggih. Sing baku bapake Pak Semo ya wis terhibur. Ujar Kalingganata ya wis tinekan. Mbak Elisa nggih pun dalang. Sakniki pamundutan lelagon. Pamundutan lelagon. Akeh banget. Iki pamundutan napa mawon menika Rama. Iki diwaca siji mbaka siji ya, Wok. Nggih. Monggo. Nggih. Saka Demang Randu lan sedaya perangkat lha iki. Nggih. Bapak Lurah sak perangkate sak lembaga desane. Rawuh nggih, sembah nuwun. Sembah nuwun rawuh. Ngersake kitir suminil. Kitir sumilir. Lah ya sumilir. Sumingir. Sumilir karo ninggal katresnan. Uga ning pamundhut. Sesi Deman. Lintang Asmara Pat Podang Kuning. Matur sembah nuwun tuan rumah sampun napa? Gesingan nimbali, sampun saged nimbali. Iki saka tuan rumah. Nggih, alhamdulillah. Nggih, terus ana maneh. Lah. Bojo loro. Bojo loro, pamer bojo loro. Pamer bojo loro apa pamer bojo apa bojo loro? Pamer bojo loro. Pamer bojo maksudnya. Kalih Lungiting Asmara yang membawakan Mbak Elisa saking Mbak Sukimin Kerajaan. Oh, Mbak Sukimin. Mbak Sukimin. Pundi Mbak Sukimin? Mbak Sukimin pundi? Mbak Sukimin pundi Mbak Sukimin? Wah, laje Mbak. Mbak Sukimin iki. Mbak Sukimin, sehat-sehat Mbak. Idolane Mbak Elisa ya Mbak Sukimin. Iki kancane Mimin. Kancane Mimin Apri. Nah, iki sing dhisik sing diaturke. Sesi Deman apa? Sesi Deman rumiyin. Oh, sesi Deman. Napa Podang Kuning ingkang saged ngangge Nggih. kamenan.
Monggo. Ya, manut Mbak Elisa sing penting kudu dicukupi, dilayani. Nek Ponorogo ki mesti podang kuning. Kebanggaan, kebahagiaane. Lah kebanggaan, kebahagiaan ya nggih. Monggo Nggih berarti podang kuning rumiyin. Heeh, dibawani Nduk ya. Nggih, Rama. Nadyan wujud temong peksi. Dek Elisa, Lho, balong rawuh. balong rawuh. Ya dulur balong rawuh. Dulur balong rawuh. Ngumpul rawuh. Ngumpul rawuh. Slaung rawuh. Saung nggih rawuh. Bungkal. Bungkal. Teng mriko Sukorejo. Tumplek-blek teng mriki. Tumplek-blek wonten mriki sembah nuwun. Pak Sukimin. Pak Sukimin. Alhamdulillah dolane ora ndelomok Mbak Elisa. Podang jenar iba bunga henga tiku nyanding bisa Majeng mriki. Sing mriko nggih majeng mriko. Majeng mriki. Ingkang majeng mriki sing mriko nggih marep mriki. Sing mriko nggih marep mriki. Ingkang ono sing marep rono. Lah ngopo? Kae. Sing ndil kabeh kan marep rene. Kae lho karo ngene-ngene. Ndil, ndil. Kae. Lah ngopo? Nggon nuwet karo ngene-ngene. Ngopo? Lah mbuh kuwi ngopo ya? Ngopo? Nek ngene iki ngopo? Uyuh. Lino. Podang kuning buka benang, monggo dados. Bojo Negaran.
Nuwun Mbak Elisa. Injih.